saben dina mung ngelamun jroning sepi among tansah kadulur wewayangan mudhune pas wong ayu lali-lali bisa lali saya rojenate lalewane wong ayu tansah kumandel ing padang netro lamun pangkono piye katresnanmu panggone katresnanku babasane tan bisa tinuku sundolan prasetyanmu atur banake jiwa lan ragaku Joyo putra saben dina mung ngelamun jroning sepi amung tansah kadulur wewayanganmu dene mas wong ayu lali tan bisa lali saya rojenate lalewane wong ayu tansah kumandel ing padang netro apa teko sirone mas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mangkone katresnanku babasane tan bisa tinuku sundolan prasetyamu
mengucapkan kembali selamat sore kawasan Jegles Wonojoyo Ngurah Kediri Jawa Timur Indonesia. Digoyang kembali bersama Wijaya Putra. Untuk yang kesekian kalinya akan mempersembahkan diva-divanya Indonesia, cantik-cantiknya Jawa Timur Indonesia, all artisnya Wijaya Putra. Elsa Pro Audio matur sembah nuwun. Yuk lanjut masih bareng bersama Wijaya Putra.